Piye ya, Nok? Iya, Mak, iya. Puji syukur kunjuk ana kemurane Hyang Agung kang wis paring kanikmatan, kamulyan, barokah, kesehatan marang sedengah titah, wabil khusus kagem warga agung ing laladan Kota Madiun mendunia. Oh, ngono. Merga ing ratri iki awake dhewe piniji sowan lantarane ya kuwi pepundenmu sing biyen nate nimbali karo awake dhewe. Sesasi kepungkur sowan ana daleme Bapak Ali Masmudi, panjenengane anggota dewan sing pancen lenggahe ana Tulung Saradan Madiun ya, Mas. Bener. Nalika panjenengane wayangan biyen delalah Raka Mas Andi Halim putra saking Bapak Harsono ki kepareng mirsani banjur rena ing penggalih mituhu kang dadi pangandikane Pak Ali, "Ayo, kapan peresmian Hotel Merkur? Mengko wayangan tak golekne dalang kancaku." Kuwi ngendikane Pak Ali. Alhamdulillah ripalungguhane wis kelakon dadi bukti aku sak kanca Madangkara bisa sowan ana ing pinggir dalan utawa tengah dalan sak ngajenge Hotel Merkur ingkang mapan ana ing Kota Madiun. Oh, mengkono. Uga ngaturake panuwun marang Sukses Jaya Group sing nyatane diayomi, dipandhegani karo pepundenmu Bapak Harsono Lukito karo Ibu Eli ya, Mas. Pancen kaya mengkono, bener pangandikane para pinter kae, teteken tekun bakal katekan. Kowe aja nyawang saiki Pak Harsono suksese kaya ngene, dadi priyayi sing mbrewu kaya mengkene, kagungan hotel pirang-pirang. Klebu Aston barang. Pokoke umume hotel ana laladan Madiun ki kagungane Pak Harsono. Iya. Ning sinaunen jerih payahe Pak Harsono mbiyen, mung nyatane panjenengane mbiyen ki ora ujug-ujug banjur mulya ki ora. Iya. Diwiwiti saka rekoso. Rekoso buka toko bangunan cilik-cilikan, dodolan paku, baut lan sak piturute. Akhire bisa duwe apa kuwi jenenge perusahaan, ya kuwi semen sing kokoh sing diarani ya kuwi semen dinamik, produk semen Indonesia. Iya, serbaguna untuk segala kebutuhan. Mula ora aneh ora mokal lamun to Hotel Merkur ki kokoh, santosa, megah kaya mengkono, mergo semene iki nganggo semen dinamik kagungane Pak Harsono dhewe. Oh, ngono. Ya mergo saka kerja kerase lan uga tansah nyuwun marang purbane Hyang Agung, kompak karo Bu Eli sinengkuyung dening putra ingkang cacahe ana 3, dipandhegani karo Mas Andi Halim, nyatane bisa dadi priyayi sing sukses kaya mengkene tur dasare bermanfaat. Iya, Mak, iya. Kaya mengkono kuwi. Sing becik ya kaya ngono kuwi lho, Nduk. Nadyan to panjenengane iki, nuwun sewu ora kok ngalembono, bisa menjadi orang terkaya di Kota Madiun mendunia, namun kehebatan Bapak Harsono